Yamaka Waga, syair ke-7. Subhanupasing wiharantang indriye suasang utang bojanam hijamatanyung kusitang hinawi riyang tangwe pasahati maro wato rukhang waduk balang, yang artinya seseorang yang hidupnya hanya ditunjukkan pada hal-hal yang menyenangkan, yang indranya tidak terkendali, yang makannya tidak mengenal batas, malas serta tidak bersemangat, maka marah akan menguasai dirinya bagaikan angin yang menumbangkan pohon yang lapuk. Yamaka Waga, sair ingkang kaping 7, ingkang tegese pawongan ingkang uripe mung tumuju marang bab-bab ingkang nyenengake kanthi nguja hardaning pancandriya, mangan tanpa nganggo wates sarta lumuh ing pambudidaya, gampang banget den kendhaleni dening mara, kaya dene angin ngrubuhake wit ingkang gapuk.